yang ini lho, kodrati wong lanang iyo kerja nyambut gawe, rekoso, prihatin dinggo sang urapi. Wong lanang iyo raming gur babusi lho boleh rai. Wong lanang iyo nafkai. Nek kowe iki anane minggur bagusi lho golek rai. Sesuk sak wayah-wayah, Pak. Berasin teh, Pak, susune teh. Arep apa sing mbok wingi? Sepatumu.